wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك Gusti ingkang maha agung. Amin. Gusti ingkang maha wicaksana. Amin. Paduka dat ingkang atunggal. Amin. Dat ingkang cedhak tanpa singgolan. Tebih tanpa wangen. Amin. Gusti dat ingkang datang ana kang hambah. Sedaya pangalembono konjuk dumateng paduka Gusti. Amin. Gusti dan ingkang maha agung. Amin. Kawula sedaya ingkang nderek jantan adicara menika nggon minangka jalma limrah. Amin. Ingkang sumendhe DJP wonten ngarsa paduka Gusti ingkang wasasi. Amin. Tansah nyuwun berkah waosan tasbih. Amin. Waosan tahmid. Amin. Murih lan suci saking pitung sumber. Amin. Inarya sirang jamas bakal pengantin putri saged minangka lantaran hamicali sukerto ibadah wadah bakal pengantin putri. Amin. Kanti menebing rasa eningin trio Duh Gusti paduka dan ingkang moho wika moho welas lan asih puji syukur awet lumen berin sekawasan paduka Gusti kacihno kawula sedaya tasih pinaringan gesang kinantinan eling sejatine endi Duh Gusti ingkang nyuberi karahayon kadayan pangaribawa paduka lan ingkang atita kajengno sedaya ridu lan memala lahir terusing batin bakal pengantin putri mureh saged kabrawan wahyuning hapsan. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, namun dumateng paduka Gusti kawula manembah, namun dumateng paduka Gusti kawula nyuwun pitulungan pasrah sumarah dumateng samudayaning perkawis kadayan pangeneh paduka Gusti dan ingkang maha welas sageta kinaburna donga pangun kawula. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa barik wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.